Berani kok. Berarti kaya budek kowe. Ngomongnya ngomong ke sapa kok genah genah lho jajal pisan kas. Piye sapa sing Namanya siapa? aku apa gareng? Awakmu itu? Aku Elisa Orsarus Alaso. Ayo. Ayo. Wes ngerti aku saiki. Pak Lurah jenengan nanggap wong koclok niki. Ya aku saya kudu ngono. Iki tegese wong wedok ndang tukokno gelang. Ngono. Oh, nek gelang ngono. Nek ali-ali? Nek Wong edan iku. kuwi jaluk ali-ali. Oh, alah ngono ki to. Aku ya ora paham. Mbak Tatin. Sih? Yo semangapunten terus baking sithik. Jenengan ngelok ning kono apa? Wong koclok. Koclok. Sing koclok ora aku tok. Lah, Jenengan iki koclok. apa iso? Ngerti wong koclok kok disindeni. Oh, alah yo. Lah yo. Berarti kita koclok bersama ya. Mobilnya ganggu ae. Diterusne Mbak Elisa. Ya, Mbak C. Barang wis entek sore kok ganggu. Iba bunga henga diku nyanding bisa dadi tombo Yuk, Podang kuning, monggo. Nggih, remenane dulur mriki Mbak Elisa nggih. Mere. Menika sekarang romone Coro Tayub, Mas Firman. Coro Tayub. Oh nggih. Monggo. Esuk awane ngomah wis ora krasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng misan nggonku orang rasa esok nanti wengi Mana yang ngambil nyawa yang yang tak sawang ning apa pikirku komen seleret ireng tak sawang tambah manis tipe bunga yen kelakon nyanding selirang